Indren meneh. Ayo, tak tarik kembali. Iya. Ben hiburan Pak Yon karo Pak Tahap. Kangen karo Denko mulo wingi. Ayo Den, wis Indren meh ayo gabung kanca-kanca. Wis ana ning ngene do kangen karo awakmu. Nggih Pak, nggih Pak. Rai to, nggih. Lah sakiki lho, blong ngono jane. Ya. Mulai ini ditampilkan anu sendro sama. Maaf. Supaya bisa ya, supaya itu gak jenis supaya gimana? Gak dengo. Apa supaya sampai songo sesek. Mandeke ora perkara dalan yang mau dikenak itu karo dene mandek gamelane. Urung nek joget anu selampat yo ora nuntu ndak dong. Ini anaknya dulu, mboknya juga kalau ibu nek kentong kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Denko. Oh iya. Mikir seperti lho macam kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bapak Ibu saya. Saya bilang omongannya nggih Bapak Ibu. Wes genah omongannya kaya wong wedok mendem gadung. Ane gadung. Apa? Cubung. Kecubung. Piye kabarmu, Den? Alhamdulillah baik. Saya anakmu piro? Kale. Oh, anak-anak ya? Nggih anak-anak. Piye kegiatanmu apa iki? Kegiatane dodolan, Mas. Wah, dodolan apa? Apa-apa tak dodol, Mas. Apa mau enggak dodolan? Oh, cerdas kok, Mas. Contohnya? Kecap. Gula. Ada yang dodol kambing. Oh, dodol kusen. Hubungannya kambing karo kusen. Kusen ini kayu ya? Saya tuh tadi dodol aku, Mas. Oh iya weh. Gua dodol amben. Amben. Dodol piring. Hah? Kabeh nek modal. Gini kok, Mas. Lawang yang beri kita nanti kok. Oh, ya lancar-lancar loh. Alhamdulillah lancar, Mas. Iya, janji koyo lampor gitu. Terus sing lanang ra iso lempung, suarane wedok koyo. Iya. Kok itu Mas suarane kelok-kelok. Oh, wis kamu lho. Yo bengok ping pindho, Mas. Iya, kayak lahirnya normal kabeh ya. Alhamdulillah normal. Syukur. Dengan iso bayangne kok gane aku lahiran kae. Ora iso. Mosok gak iso bayangno. Paling nggih mau nggih mahir waktu. Untuk. Lah ya sekolah.
Iki kanca-kanca tak omongke mau bener. Nggih. Ya, kanca-kanca Mas Haryono, Pak Tahan, utamane para bini sepuh. Nggih. Iki kangen karo awak. Kok pilih sepo tuh Mas? Kok koyo kekwek? Ya, sesepuhin karo kanca-kanca anu piyobok nak Mas Haryono sama Pak Tahan. Iki lho. Jadi kalau man bisa Mas. Ya, kita mau kangen. Anu kangen karo Kangen. Iya. Mas Dodo juga kangen karo. Iya. Ya kalau kok menang ae kalau Mas sampe kok menang karo bayarno. Siapa kabeh ya karo kanca dhewe. Iya. Enek 1 2 sing anyar. Contohnya sing ndi? Sing ndi ya? Senaya. Namanya sing ngeliti. Lili ya. Kalau yang ngecok kuwi. Marel. Aku gak doyan Mas nom-noman Mas. Ora doyan nom-noman. Biasanya tuwek-tuwekan. Rabinane penak dikire mason wis seneng. Dicecek mate. Ya kembang apa? Diaturke kawan kabeh para pamirsa. Wonten ing Nganjuk. Nah, ya ning daerahmu dhewe to iki. Nggih, yes. Omahmu kene ndi, Adik? Manglon Gondang. Oh, Gondang. Aku sering coba nang Gondang. Masa Mas? Heeh. Berapa? Aku titik. Yo jalan. Bener. Bener namanya posate. Yo mayang ya. Betul. Kita Anu ayam cemani. Sini tunggal. Anu bang apa? Ayo atono. Ini rencana merindukan aku nyanyi apa nih? Ayo. Ayo. Sing penting aja bangsa sing wis akrab Jawa-Jawanan kuwi Banyuwangen apa Jawa Baratan apa Banyumasan terserah. Anu bang apa? Kuwi Jawa wis kuwi krungu ae. Nggih. Kesana ada yang beksa nggih Mas? Nggih. Apa? Apa? Loh. Nggih Banyuwangen bener. Banyuwangen nggih. Lho iki lho ana pamundhut lho. Nggih napa Mas? Dari panitia nyadran Dusun Sumbersari Desa Mojokendil Ronggot. Oh jadi sini. Mandel ya Mas. Dari panitia Sumbersari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking panitia nyadran Desa Sumbersari Ronggot. Sampun ngantos susupen kagem dulur-dulur. Dalan kanggo saged mirsani pintas Mas Kangko wonten ing Dusun Sumbersari Mojokendil Ronggot Nganjuk dalam rangka nyadran Benjang dinten Sabtu malam Minggu tanggal 17 Mei 2025 dengan bintang tamu Yudo dan Modul. Dimeriahkan oleh Brewo Audio. Wah iki seneng aku iki kaya ini. Ya ini sodorek iki kok. Ya. Nggih, iki gede nyampur sari nggih, nggih kula aturaken Pak Budiono. Nggih. Banyak-banyak gede coba. Diaturke marang para Sutresna Budaya, para rawuh ing dalu menika nyestreni anggone Mas Rukianto sak keluarga. Kawontenaken umbul donga kami kirim donga. Ora. Bawa ini Mas. Bawa sikno. Dicepakne kendane. Ya. Ah, HP nanane Mas. Tak baca. Suwe ta baca uang lebih. Rambutnya enggak lagi. Mikir kurang di sini. Lo cerak ya Kalau sing pintar. Lo sing pinter bener aku nangis. Wis tak omongi to, aja wong sak rombongan konangan. Iya, coba. Ya niku konangan iku jarane mari niku ta. Lah iya, lama konangan ya lama. Kacang godhog, kacangnya tua-tua, kacangnya tua-tua. Apa Mas? Bang. Mantap-mantap. Anak udah dulu. Jangan melek ya ora iso kok. Balik kita lanang iki. Kacangnya. Wah, apa suaramu Den? Kurang lagi mau. Lah kudu sukumu. Enggak. Enggak, Mbak.
Oh iya, Pak. Saya kalau yang lupa kok sentimen ini. Saya boleh TikTok kan? Saya TikTok kan bilang dari TikTok. Kan tidak tahu ini. Kan didandangi. Apa? Nah, masa buku ya mas? Saya butuh buku kok. Buku buku. Kalau butuh air. Nah, iya. Kayak bakul air manis. Ya. Konjoke ora padha tak mau. Dari bakal ngecah karo kecantikane Dewi gak. Terpesona. Pasana kok dia? Nek ora awakmu kok cilik saiki di kondisi ya. Nggih, kula diet mas. Oh, iya. Dietnya apa? Dietnya olahraga kali pola makan. Oh, tak kira tanya guru udah diet. Buat teman-teman yang mau tanya boleh DM di TikTok saya. Jadi Denko ya, jangan lupa di follow. Iya. Karena promosinya. Iya. Terus ya mas. Terus ya. Tangan tuh. Iya. Mas. Yuk. Iya, sebentar energi loh. Energi. Tapi sudah. Kok sudah? Betul pas. Orang dasar bisa. Ojo. Ora mau piye lek rasa di kepala. Mas gak usah sakit kepala. Nah, yo ojo. Nah, mimi piye. Jadi dasar. Senengane mimi piye kok. Saiki nang kene awakmu melu dalang sapa e? Ya sinten-sinten derek. Oh, mboten dirombong liyan. Ora dirombong wong akeh. Dirombong akeh yo.
Sowek. Nah, aku nonton kayak kamu melu dalang anakku di Akbar ya. Kadang derek Mas Akbar, kadang Mas Badar. Badar. Kadang derek Pak Ali. Oh, nggih Pak. Anaknya Mas Joko Suwani almarhum. Nah, tukuran-tukuran nganjuk luar biasa ya. Luar biasa. Semangat terus untuk belajar dan berkompetisi. Kompetisi. Saat ini dia semakin ke atas. Hah? Apa sih makin akeh? Semakin ke atas yang belajar dalam. Oh iya aja. Kalau aku mulai neng nganjuk, kalau melu DRI, aku sih untuk ganti Mbak. Oke. Aku makan kecuali kamu terus kesaing jadi. Apaan jadi kono aku senengnya lembaran ini kan santri. Ini kan selebri. Coba enak, modelnya bentuk gede, omongannya banget kayak gue. Lah ngomong gimana? Sobi Mas Sobi udah kita. Yang kok, rela duit karo lanang wae gelem. Gak pengen duit karo aku. Aku bareng-bareng apa dong? Iya. Aja, lah gelem deh. Alas sorot. Isi mana yang isi ya? Asik. Kemarin yo memang nabi aja kecek lu. Taman Taman Sari Nusantara. Gerajakan Banyuayu deh. Oke. Jatuhnya Malang Sutresno Budaya, ribuan orang yang menyaksikan selain yang ada di lokasi juga ada yang di live streaming. Barang kanggo asli TikTok juga wah ribuan orang. Masih Mamambon. Lalu segala Mas dari Mersani saking mingking winjih masih Mamambon di DKC. Duwe kanggo klub nganjuk juga PDKP. Pandemen bisa kanggo Putu Rejo. Oh, ya. Kalau Pak Wakartosono kanca-kanca kepuh Kartosono ndek lungon wingi. Salam bekti kula kagem menjengani Rama Widodo ing Maman Putri Kepuh Kartosono. Ya. Yen napa ring kita malih Rama? Ya. Mbak Tia Murti. Ing wonten ing Singapura, nggih. Terus sing dalu mangke Bagio menika Pak Etia. Saking Singapura badhe nyuwun lagun selendang biru. Iki sebilir mantos Mbah Dhuwur. Sangat nyuwun lagun. Yuk, kaya apa? Keplak kenake, Bu. Yuk, gerajakan Banyuwangi.
Tidak cari angin ini loh. Baik ya. Ini penggabungan yuk deh. Gabungan antara Banyuwangi dan Jawa karo terbang. Belum kok garapan-garapan soro gamelan Bali.